Nyapone. Kan? Nyapone. Kok nyapone matamu ngono. Lho. Piye karepmu cak piye? Matamu tototmu tak berani pitek tak berani katalak tenan matamu ngiwon nang sak kontol-kontolmu. Kubumu tak kentu ning ngarepmu. Lele. Kowe iki bayi dek sore. Kowe iki bayi dek sore. Nek penipuane aja cilik-cilik komplong raimu. Wong ngapus sithik 100.000 kok apa? Kowe kelasmu iki etek. Ngono lho. Kelasmu iki etek. Penipu kelas rendah kuwi. Tok. Raimu. Wih, keren. Piye maksudku terus nonton ngomong. Piye anake Doro? Udah, raimu wong ora sekolah gayamu mata. Raiku siji, lek Sarimi si dua. Oke. Nah. Iki nomormu tak ditek sok. Iki wis tak lapor nih nomormu. Mbok laporne sapa? Iki wis dideteksi tak lapor nih. Mbok laporne sapa? Wis tontenono. Nek wani aktifno terus. Iya tak aktifne bendina matamu lele kadek te bendina gak kerja senene manajerku aku raimu bangsat ngono wae. Yo, tanteni wis. Wong aku turu setengah jam nek laporan terus. Raimu Aku gatel. dipantau wong kakek CCTV ning kene. Warep nomor gak aktif ndasmu ngono. Lah wis terang gak gelut ning ndi? Kamar kene CCTV ne ki akeh. Tak goleki wae tang. Saiki ning ndi? Golek ono tanteni tak golang tai raimu lek kowe iso ngisi aku. Raimu Akan cocok Nah, iki sore arek kampus